singkang mureng dunia datang bersami nemen bangsa yang ikurat ingkang luwih adil durkang asing sasampun kanjeng amujing nyawang widi utawi kisah widi kita maka ngumpulaken saking kalyanipun kakek kasih Abdul Qadir Jilan ingkang basi kang alia muntung bakti maning jalma sukma lan kalani saking panawali ing masa zaman ika ya Rabbana pera-pera saking para wali kang agung-agung rekestaya ingkang mamane kabeh kalawan ingkang sampun kinaridon dening widi saking wali Allah nuking zamaniku mangkane sana minta saking kitabul khulasatul mubahir karana amrih kirana dunubana cerita ning senya Abdul Qadir Jilan kalawan nyatakaken maring kamulyaan ing dalam zaman iku saking para wali kalawan pira-pira indra kita niku cerita ingkang mangparanya saking lakutan yakti lan hanya gadur sila ya Rabbana lan mereka kecik lawan angraga makan maring toat maka sungguh terus saking ceritane iku Abdul Qadir Jilan dengekang dame putra Musalum Abu Sulaiman ka putra dening Musa punika kasiwi dening Andagus Ika Sanaya kasih wi dede nabi abdillah abdi nang kamu nikah mangkas dede ya kasih wi dede muhastabi Muhammad kasih tahu nikah mangkas daun kamu dede Musa kasih Musa iku kaputra ya Rabbana dening Abdul Malik kaputra dening Musa Donika Musa nyerikan kang apane kasuno dening Abdullah Mahdi. Abdullah Mahdi kan kasuno dening Hasan.
Hasan kapan kaputra Deni Wasa Hasan Mali Hasan iku kaputra